Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Ki ceritane ki arep marani Marianto, bro. Marani Marianto ki ceritane ki dhewe belum kerja, bro. Ayo tak kenalkan Marianto. Aja dirasani, ngono tewas begone. Lho, Bu, ketok Piye to? Dirasani ngene begone gak gelem kerja. Aku sing duwe duit neh. Kosong. Asik. Kok gak kerja lho. Ya gak kerja ya? Kerja tau Mas. Lho enak pas adi. Ini Pak ya, Pak? Yang marani Marianto. Marianto. Kertak Marianto. Marianto nyapa? Itu gak gelem kerja, kita paling paksa kerja. Ketokno to. Berarti ketokno. Piye rek piye? Marani Marianto mbebu tajak kerja. Wis sadar saiki wis mari edane wis gelem nyambut gawe maneh. Lah apa edan? Edan tapi lagi separo kabeh. Oke, sih. Enggak saya kerja apa nih? Ya kerja nguli bedok telo to Mas. Kerja betul loh. Iya. Lah wis belum kerja no. Nah, tapi ya ini kok wis mulai. Ya wes terkes bek kok. Masa itu? Bosku menak piye. Malu siapa sama? Melo Mbah Senen. Malu mas ini. Berarti nggak mau piro? Wong 8. Mau malu. Lah lu ya ini ngefitur kayak hiburan toh. Kerjane wong kene kok. Tenangan berarti mau kerja. Ya tenanan. Tapi piye? Ritan apa anu? Ritan. Ya harian maksudnya ya. Agar truk-truk ya wis mulai. Oh, berarti harian anu target truk. Heeh. Target truk, bro. Kok bahas telo iki lho piye to kok malah bahas telo iki lho. Iki bahas liyane lho. Nanti to suprate iki. Yo nek coba wae. Oh, blok lho suprate malah metu. Ditekoni malah metu. Apa-apa? Apa-apa? Piye to, Sok? Lewe lan dengar karena paling gering lewamu piye? Lah aku karo ndeng iki lho. Aku bar ndelok poli ya bengi. Ndelok poli iki karo bojone baru ndiang makan malam dina. Ditane iki. Lah iya, tiba terus gede kasih dong. Ora ketemu kok monak-monak lho, malah dia kecewa ket-ket kalendas rasane poli kok. Oh, alah iki jadi tambahane pelek lah mari malu cuma. Gak paling iki gara-gara kowe arep melu apa malah guyu tak. Kuwi gara-gara kowe arep melu njaluk jatah bakso lho. Sarep bakso. Kuwi terus dia kecewa ket-ket. Iki lanang-lanang goblok ya ra dijal. Lagi arti eloki ngono wis guyang iseng wetenge loro. Gak loro, munak-munak. Kan aku kan ini malam jumalan karo Bu Bojo. Wis mari ngene. Wes iki wis mari alhamdulillah. Ya wes wis joget karo emak-emak glowing. Dino to. Aku ra melok. Gak saiki piye Marianto gelem kerja. Wes. Lah saiki piye wes Cik pengen kerja ya. Ya ora, nek ngono wis gledhe aku ngepot kerja. Lah ya ngono wong iki kowe ning omah, wong lanang ben sing obah. Kerja terus kowe obah sing lanang Turu. megagah ning omah gape. Cangkeme ya. Mocel. Ora ono ya. Cangkeme lho. Tak kirim ben golek duit ben ngasak. Ben ngasak lho. Asak apa serene ngopo diasak iki? Arep masak apa lho. Ya sak-sak kok gosre ning bon ya. Ngajak opo terusan wis ranek. Pira nek por nek no nek to. Enake karek to. To Marianto. Tok ganjel tok ngono. Karena nek po. Lah dingi nyapa wae gak melu. Oh, Kalah kan karo dingi Mbak kan- Sarina kok. Dingi kan Marianto kan melu wae. Lah nyapa kowe gak melu ngono lho. Karena apa? Pokoke pomelo. Lho, kan Dika ya? Dika kebuang-buang kowe kok. Dadi kebuang. Nek masan. Tak kira kayak melu. Oh Dika. Elengku ke Marianto nyelas sepeda tiba ndek emang berarti dia mana terus. Mbak kena tagone pasar. Oh, ning pasar. Lah ya lah kerjaan oleh duit piro ya nang kena pasar. Iki aku yo ngono. Tuku apa? Eh? Gajian pertama tuku apa? Tuku lombok. Tuku lombok. Iya gajian pertama itu ke Lombok. Tuku lombok, Cel. Mau Cel, gajimu soal lombok, Cel. Ben pedes. Go ning pasar kae. Lha iki nek kowe semayang kan kerja nggih apa wi? Iya, beli kowe. Lambimu kuwi. Kayak gitu ke lombok ya. Lombok tiba ejek larang, masih murah. Murah ya.
Enggak nanti kayak saran wi suprat-suprat ibu. 40 jen sekilo. Wong edan nek dikai saran ya mangga ra masuk. Apa? Takon kene saran piye ngono kok. Saran apa? Jadi saran. Lah ya, napa wong edan dikai saran ya mangga ra masuk. Timbang mosok wong lanang nang omah sing edok kok ora karang parane jere minggat sing. Aku ra minggat iki ora pamit to. Lho sandang sak kerdus digo kabeh tas loro digo kabeh jere minggat. Dari batar kowe gak koper barane gak nggo tas ae ngono. Lho goblok wis omah kaya ngene aja minggat lho. Ngene iki kurang duwe ya omah iki dilonge apane kuwi. Omahe gedhe. Omah kaya ngono meningi kok sih. Omah. Jadi kinyir-kinyir lho, Bro. Komet ning penonton. Ngene jere dikinyir-kinyir ngene iki. Alah Mas ngeluh. Aku ngeluh aja dikinyir-kinyir kamerane. Ya netizen to kok noso. Ngene iki awake dhewe iki sing ndra akeh. Ya iya. Mulai. Lah iya. Sopo? Buta cakel iki. Jajan ndang kocak jajan. Pak to, Pak to. Iya keseruamu nek kocak-kocakan karo bojomu lho. Wah, aku ora tau kocok-kocokan mendelek bener ya. Kocak-kocakan. Enggak mah ya sing ngono kuwi. Iso. Lah bener lagi HP dhewe wis turu buta turu. Oh iya gak kocak-kocakan. Ya ora. Lah nek wayang malam jebak piye? Ya buta mangkreng sih. Sil ngono to. Gak yo gak semayangan apa? Ya ora. Ya ora nek semayanan yo gak sedong. Lah terus sing ngene. Iya to. Lah sing sitoke kadung wedan lho ngene lho gak apa kuwi? Kang respon ngerti iso. Yo tak WA no wayahe. Ya Nek wani njoba aku nang kamar tak WA wayahe. Tapi kok gak takon-takonan ta sampe duwe anak loro ya? Anu selak keturunan dong. Coba yo lawange tuh. Apa dhewe-dhewe kamare? Yo ora. Oh tak dodi. Ya adem dhewe-dhewe. Adem bro. Ngono lho, Bos. Nek kale saden ora adem nek dhewe-dhewe. Oh ngono ta? Muri welek ngono. Ngono. Dan aku anu ae turu awan lagi. Awet cilane pira lho? 7 tahun. Bisa ranjang. Lah nyapa? Yo, Bu. Tapi TKI bang ya nek. Aja. Yo. Lah piye? Anu kan Ya aku turu karo Dika bature Dika. Kamare seset, aku turu mbek Vira, kono mbek Dika. Lah ya cuma turune dhewe-dhewe nek wayah malam Jumat yo golek. Iso. Yo yo. Iso. Berarti iki kan kamare Dika, iki kamarmu. Berarti nek pomone adem WA. Penting wis mlebu. Wis paham sih. Wis. Oh, berarti sak bendino ngono, Bro. Wis apal. Lah kok iso? Lah aku nek ndek bojo mblonger ngene malah turu awor terus. Lah disekan anak-anak cilik wi aku. Lah anak cilik nyapa? Domai sesek kamare. Wong papat iki sesek. Aku karo Vira, dek karo Dika ngono. Lah terus Sampai 7 tahun aku betah. iya betah padha wae aku mbiyen yo ngono tapi wayane yo Golek yo. Wayahe golek. Apa ora wis diomong Ibu Etit ngono. Lah kok malah bahas nang jemah ki lho. Wayahe Bahas tis. apa iki lho? Bahas opo ki. Iya Lah, bahas Mayanto. kerja nama pas bar. Go kare 3 dino. Ini pray, nang disengko. Lah iki wis iki bahasa sik apa kuwi? Jiko ngene basne. Jiko basne apa ngene ndung. Berarti dipocok dasenen wi. Iya, dipocok. Sabare dipocok. Jadi iki price lah wong karek 4 dino nek pirang dino. Jadi sesuk ya pray. Prai. Masa satu prai? Rela sesuk dosen ning dosa. Jaga ning Joso. Ini jasa, nggak siapa semain ya? Heeh. Gak, Nek goe sapa to wi? Suwardi wis apa? Suwati siapa tuh? Suwati siapa tuh? Gak ngerti. Sapa wi? Aku Ya ya. sapa lek dosa wi? Ning sesuk wi. Nanggap anu wi. Apa? Marena. Mahadewa kuwi to. Mahadewa. Oh alah. Nek Mahadewa. Sing anu. Jasa nih Mbak Dewa Bo. Mbak Mantri WA Sesuk darani gawe dhewe babel. wong apa ngangeng tamu ya sunoko. Cekone to ke piye perasaane? Perasaane piye saiki bojomu durung kerja wis seneng. Ya wis apa? seneng ah. Ya wis seneng. Aku wis iso ning omah pengen anake kono golek duit. Lah belum. Wipi wis dipasangno. Wis pasangno. Jian menak tenan wis. Lah iya. Jan wis. Ojo ojo. Minggat-minggatane lho ya. Seneni. Oke. Lah malah ngoke iki. Ki apa ki?
Kok iki lho. Cilik kok gak ketok. Ngene. Cilik gak ketok. Kok ngene iki apa to, Bu? Ayo, Bu. Kepelan. Oh, kepelan. Kok iso ngene iki lho. Gantane wis sarange yo. Ya, ngene lah. Tapi tangane elek. Gawe bendina kan dimbae katrol. Katrol tetap benar. Tapi tangannya kok Elek. ngicu. Butel. Lah cire dek iki jane Wong Mas Jono ra melok gering lho masa dia sebengi aja ndelok aku poli ya wis. Lah ya mangkana tak golekna ganti Dika kuwi. Paling bar glek buke. Ora, aku lu gak piye-piye tenan. Tekono lho. Ya wong malam Jumat kudu ya ngoglek diesel. Soalnya apa piye kok blek. Aku ki sore iki cek sembaratan poli. Cek sembaratan poli ning kono to, latihan cemasan karo Ami iki ya. Lah mulai lah rundingan karo bojo ki sesuk piye acarane piye ngono, acara karnaval lho Mbak. Tak kira nek acara sing liyane. Bahas acara karnaval. Kowe Lah kayak ngeteroti tadi. Nani sore iki. Yo dek ngene to. Bareng ngeteroti. Yo bar ngeternotit. Aku langsung bablas mulai. Jika iki kan bojoku kan anu, melu poli ya. Kok kono tapi telat kere pisan maine. Cek pisan. Ya bisa Ben, ben. kira apa-apa. Terus bojoku lho selawas sak joke tak rabi wi aku ora mebal ya lagi di bengi kuwi. Melat-lato. Dan dheweke kono kuliner Kok di lato-lato. lato-latone Bang John maling. Kok iso? Gambar gede banget cilik. Bareng cilik Ora sanek tahu. kuwi. Ora tahu ndelok ngono kuwi. Keluarga pedot. Ini apa tadi membahas kok mesti kuwi lho. Angger bal ya teko lato-lato, Mbak. Sopo lho satu. Lagi kan dina Jumat cilik wae. Oh, ini nyang wi. Ora. Kok mbahas malah kon ndi-ndi teko kuwi kon anu kayak blek tau katanya. Wis dah ngeluh ae ngene iki. Ya wis berapa? Wis. Wis. Sampe meru. Wis bro. Jadi sampai kene sih ya. Di akhir video ini, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngek ngek.